Halo Bidut, halo Intan. Tak silai. Iya, selamat siang ya. Iki kan berjumpa lagi bersama Intan. Apa? Sebentar lagi iki kan musik menyala. Deng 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 deng. Dadine iki mumpung musiknya rum menyala. Intan tak jak gawe konten. Iya, Mak. Jadi Ini, Mak. Ini Mak Jah mau bergerak lagi oh ini. ya, enggak apa-apa. Ya, ini Mak tak bumbu ulek Oh Mak ya, Jah. oke, bumbu kuning. Iya, tak bumbu kuning ulek. Iya, iya. Terus tak kasih ini apa godong salam. Iya. Terus iki engko telore tak bumbu. Terus enek tempe, goreng tempe karo Ngeri ya, ndok. gereng-gereng ya. Lah iki mumpung musike ro Mak. Nah, Kok iya. nek musik wis bianter Bener. kan madhep rene Iya, ora ngarah gak iso. bener itu. Pamane gawe konten ya kudu keluar dari rumah ngono. Lanjut semangat ya. Lanjut. Iya. Mbak Bunda Dewi. Lagi kangkunge sing kemarin dari Mbak Inces kan tak pedii to pas masak-masak kae to. Tak pedii, tak cuci bersih ngono. Lah, dino iki Intan, ganu kangkunge, Bu. Kangkunge masak, Bu. Ya wis lah nasi ya wis mateng. Duduk esuk-esuk wis dolan karena yo Mak Jah bantu Mbak Susi. Mama Susi memincus nyuci. Dek iki ning gone Ibu Yuni. Nandur kembang. Nggone memincus mbah-mbah. Sama tak dono pemirsa. Engko sedul ongkas dilebokno lho nduk tempene. Wis ana setrikanan neh kalau pemirsa. Ndek iki wis tak setrika, tak lebokno kuwi ndek anu nyicil ki neh ki lho. Walah tugasnya cek enek neh. Nah, kalau mama yang mbah nih kono. Alhamdulillah pemirsa kembangi wis mulai jeprit. Iku lek sum jualan di sini. Jualan ning kene. Terus mulai ditata sone. Sound system apa kan kok kan kesini lah. Iki kembangnya wis ditata Mak Jah. Alhamdulillah. Iki apa ya nek ngarani mbah iki? Iki sing kembang bagus kuwi to. Ikune diprotol. Kayak wis mulai. Lah iki kok nek sound sistemnya madhepe ning Bu Yuni kan otomatis kan jeleng mrene ya pemirsa. Jelas gak iso gawe konten karena mesti apa jenenge? Satu. Nek mau apa musik bercopyright kak mesti copyright ya pemirsa. Wis iki mumpung ada kesempatan wis sing iki sebelah kene ngene. Apa neng di kae? Mak Jah pe neng di kae? Mak pe neng di, Mak? Mak apa neng di? Neng warung. Ya wes. Mbane sakmono kae. Nek aku ya setrikonan kok, Mas. Mama apa neng di? Tumbas apa? Jajan Mbak Susi. Oh ya wes aku wes kok, Mak. Ya wes. Wes. Aku wes tumbas. Sampai tok gas Mbak Diana sitok tuh, Mbak. Untuk LPG siji. Oh, alah. Iya. Wes tak masak lagi ya pemirsa. Kayak wes mulai. Kadang tanya, Bu Yuni kenapa kok sering nyotengnya ke atas? Karena aku kadang nek nganu tak alihkan pemirsa. Mungkin ada celana dalam, ada saudaraku sing gak pakai jilbab, jadi tak siasati tak arahno ke atas ya. Mak kenapa nih di warung? Iya. Tumbar bawang. Kok pilih ibu neng di? Oh wes kok. Wes iki terus ki telore dibumbu tebel. Wes pendang maem. Sudah maem apa belum? Sudah. Tadi maem karo apa? Royko. Royko. Sik aku tak tekok.
piye maksudnya nasi anget. Terus atasnya dikasih Royco gitu. Lah sing ngono sapa? Yang ngambilno siapa? Baja. Nek belum sarapan, kamu tak jak sarapan. Kamu mau ini? Apa kuwi? Ini. Makasih, ngono lho. Iya, sama-sama. Nanti ikut maam lagi Mbak Intan ya. Nasi ambek telur, ora pedes kok. Ya? Oh, sudah wareg kamu. Ya wes, nek sudah wareg. Kamu mau roti bakar? Mau roti bakar? Tapi Mbak Yun nggak pakai meses, pakai susu coklat. Mau? Iya? Oke. Ya. Iya, dimasuk no. Ini ya. Iya, wis semua masuk. Apa-apa ya? Lawangnya ngelebokno bumbu kok. Menjaga jarak. Ayo. Blung. Nah, bagus. Sek celekno genine. Nah, wis semua. Ndekne nglebokno bumbu wedi pemirsa, wedi nek kecipratan. Kecipratan tangan aku. Tanganku putih ya. Mateng apa? Nih. Iya, iki ben-ben mateng sik. Kok nek wis mateng kangkunge baru masuk. Iya. Wis ngono, kasih kuah sithik-sithik ae. Wis berarti nang sarapan. Kasih air mateng saiki nduk mbek ulek-uleke diresiki. Ulek-uleke ning kono. Sithik ae. Iya, kan ngene lho, sithik ae. Sret. Nah. Op, stop. Udah, wis diresiki ini. Ini tak angkatno aku. Iya. Wes, masukno ke sana. Oke. Lang. Nah, wes. Dah. Terus kangkungnya masuk, nek wis harum. Ya, ben harum sik to. Iki lawe. Wes lawas sederhana, penting nikmat, awake sehat. Engko wis tak peseno jangan iwak pitik ning Maksum. Nyayur. Jangan ireng. Sayur iwak pitik ala Maksum. Engko paling jam-jam 2 wis mulai dasar. Dasari maksudnya dagangane digelar niku lho engko ning ngarep ngono. Betul 100. Tak peseno ayam, sayur iwak pitik, terus awakmu ape tumbas roti bakar juga. Tapi Ibu yang duwe ini dek bolu duwe ini dari Mbak Putri kemarin toh. Tak gawe roti bakar. Kok jajal rasane piye kok repiu ambek Dudut ya? Ya Dut ya mau ya Dut ya. Katoke ketok kamu mengkane lho lah wis ngono. Lah yo katokmu ketok itu. Nah, ditutupi. Yes. Nah, wis cantik. Kemudian masuk. Dalam sik ya Mbak Intan bikin video dulu ya. Ganti ya, Mbak. Iya, ganti Iya, saja. iya. Boleh. Pelan-pelan nek ganti. Iya. Langsung masuk. Apa yang ini ki? Iya. Pelan-pelan. Iya. Oke, wes videonya video sederhana di rumah nih pemirsa. Oke. Ndang gage, Bu. Ki soalnya pikakno ki. Musiknya sampai ndak nyala. Sabar. Mas Arsi. Sabar ya. Wes. Kayak wong mewah hake. Apa nih? Kayak wong mewah hake. Iki mesisnya sing iki ae coklat. Mesisnya coklat kamu. Iya. Kayak wong mewah ya, Bu ya. Kayak wong mewah. Ini gede iki ketok ngene kan? Iki lho sing penting. Bah, delake. Nah, terus sampai susu coklat ya. Ya, betul. Iki lho iki request. Oh. Oh iya. Wes ki bersih tangane Bu Yuni wes ki. Langsung 2 ya. Ya.
Engko Mbah Jan yo diucipi. Pesen kangkung. Ini iki mau mincu sih, buka kok pinggir ngene iki lho. Oh, kok pinggir? Heeh. Mau mincus sih. Encus ae. Alah lah yo susu coklatku. Buah sih. Yang penting kan gudak dan musiknya gak apa dok. Nyala yo wes mendek. Oke. Kikene tan. Ya ketok Kak, sampeyan iki ta kok. Ya. Iya sing kangkung. Kok sing kangkung iki namanya tumis kangkung. Ya, betul. Oke. Cicip dulu rasanya seperti apa. Bismillah. Udah mau mulai? Enak banget. Sip. Wes. Ya, ini langsung cus ya. Soalnya mau dikakno. Soalnya musiknya mau dikakkan. Apa nih? Sebentar. Iki ada mau dikakno Nggak dudut. Oh, genine kegedean iki pemirsa sik. Genine dicilikno. Ya, mumpung musiknya anu ya tan. Tadi musiknya kan mekan, apa tak repiu ning gone gadu. Ning gone pos kampling. Ya wis saiki ning kene nek repiu. Ning jaba kene lho, Dok. Penak kene, Bu. Ning jero wae. Ora patek jelas sih ikune apa jenenge. Apa? Kuine lho tan, cahaya apa nek rada burem, Nduk. Ora panas aku. Kita lapane tekle. Iki Des, sore wis bar tak pel. Isu kuning tak ungsikan di sini nggih pemirsa. Wes tak kene lho, Dok. Wes Intan duduk situ. Sik tak lapane. Nah, wis duduk kono. Kita menata-nata ya wes. Gak sida ning gone pos kampling gadu. Direview di sini saja ya sing makja. Engko nek musiknya banter anu Mbak Yun. Sampean review ning nggonku. Nggih mak matur nuwun. Ayo. Nah, sik to Tan. Ayo dekne iki kudu ndang ayo wis kudu ndang mam. Lah iki aku pasangno tripote no nek ngono no. Tarik. Nah. Iya terus di ke atas. Ditarik ke atas. Ini loh, nah pelan-pelan, nah diklek. Kok ngono ta nduk tan? Iso. Ya kowe engko ya ora padha no. Iki kan mbok ngenekno iki sakmen. Oh, apik. Ini lho. Sik tak wangi. Iya, sing satu ini lho, sing iki lho, Nduk, sing iki lho, Nduk. Sabar ya Allah. Aduh. Nah. Wes. Iki mah anggitku tak kongkon rontok maju nang ngene lho. Rontok ngene lho, Nduk. Anggitku ngene lho. Nggih. Ngene terus iki dikunci sing sebelah kene. Ini. Iya. Kamu ikut Maam. Tadi sudah Maam roti bakar 2, terus roti anu 1. Terus ini Maam ini lagi. Jadi mbok Maam nanti siang. Sekarang Maam lagi. Ayo nek Maam lagi tak tambahi. Ayo duduk Mbak Intan. Tapi kangkung lho. Pedus kabeh. Dene mbek telur, Dok. Gak apa-apa, Ben. Maam bareng ya, Dut. Maam bareng di dalam. Mau minum ya, sebentar. Anu minta gelas Mama Susi. Mbok cucupi iki engko. Ora, wis to. Kurung kok. Ora. Dah ambil minum, Dok. Ya saya Mam pemirsa nggih. Ayo Mam, bismillahirrahmanirrahim. Ayo kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina Amin. adzabannar. Ini yang Sabarkan.
no. Jadi mau tak jak maem wis entek roti bakarnya 2. Terus roti sing apa empuk-empuk itu 1, kuwi mah maem meneh. Ayo nek ikut maem lagi kita umani nasine. Monggo maem pemirsa. Paling kang njaluk maem anu apa Mbah Jah kan, Mbah Jah cek ning kono ah. Ini tak ambil telurnya. Tempe mbes 4. 4. Sini Dok, mbak telur ya. Ya. Ini Dek ambek kangkung Ini doyan diisi. Bu paling. sudah diisi. Paling ambek kangkung doyan Bu bisa. Kamu maem sama telur ya, sama tempe mau. Ambek kangkung gak doyan deh. Agus gak mau. Sini yang dek sini. Iki sendokku. Iya wis. Nasinya sak pira Dok? Banyak apa sedikit? Sedikit. Sedikit saja. Sudah warak roti kamu. Kalau banyak aku nggak warung. Loh, kalau banyak gak warak piye lah? Kalau banyak sangat warak ya. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Mau kerupuk? Kene kerupuk, Dok. Iji yo gampang. Soalnya cedak iki. Cedak keran. Saya maaf. Bismillahirrahmanirrahim. Mumpung musiknya mati ya Dut, ya oh musiknya banter ya Dut, nanti malam Dok. Bismillah. Nek nasinya aku kui gak entek di nasinya akeh. Apa nasinya kenapa? Nek nasi akeh gak entek. Monggo monggo. Iya, mudeng aku. Mobilnya Mbak Yun juga kono. Ini mobilnya Mbak Intan. Mobilku. Mobilnya Mbak Intan ditumbas sama Mbak Indah. Mbak Intan belum bisa naik mobil. Belum ya Bu. Belum. Nek naik bisa, tapi nek nyetir belum bisa. Belum bisa. Monggo monggo. Oh, tak kira apa boleh doang salam. Sampai mau aku pintunya kan pintu sing aduk boneka malah digeter. Iya. Tapi aku Rumah Mbak Yun kocone beter ber. pintunya juga geter. Geter semua. Tadi ndak naruh iku ceblok. Sendok tak deleh ning dhuwur magicom ceblok. Saking getere banter. Lah iya aku sampai kaget. Karena aku mau main boneka lah. Pintu sing aduk ke boneka geter. Mas nanti Mam. Enggak apa-apa Nduk Bang. Untuk memeriahkan acara Agustusan loh. Iya. Nanti membuat masyarakat semua bahagia, nanti ada barongan juga. Tapi aku takut. Enggak apa-apa. Bidut ulang tahunnya kapan? Enggak tahu. Mama yang tahu. Pelan-pelan, memang pelan-pelan. Bidut tak mau pelan-pelan. Aku wis kenyang. Wis. Selek-selek ya tanda. Aku kemarin lagi lomba kemarin lagi. Nah, kemarin aku menang Lomba apa? lomba masuk pensil ke botol. Oh iya.
Langsung aku menang. Mbak Yun kemarin juga menang lomba. Dapat apa? Dapat hadiah tiap bulan dari Pak YouTube, lomba muring-muring tingkat keluarga Mbak Yun. Ini Bu Yun nomor 1. Terus Mbak Intan juara 1 tingkat keluarga lomba umbah-umbah. Pelan-pelan dong, nek mau di pamak. Pemirsa jenengan menang lomba nopo nggih? Aku itu lomba masuki pensil ke botol. Kan. Oh iya ya, kamu nek hari Sabtu wis gak masuk sekolah ya sampai hari Jumat tok ya? Nek salah ngono ijek. Mesti. Mbak Indah sekarang udah lulus ya? Udah. Enak kerupuk kan ada? Cuma tanpa pengawasan pemirsa, aku didelok kamera delok Intan anak mama. Saiki. Kamu bilang saiti tapi kan di situ merekam. Nak ini kan kelihatan, nanti mbok lihat tak lihat. Cetok. Aku dapat jajan sama mie. Hadiahku. Kalau hadiahnya Mbak Yun apa? Hadiah Mbak Yun ya macam-macam lah. Dari pemirsa itu, dari Mbak Nita. Kemarin dihadiahin baju-baju. Dari Mbak Inces sayur-sayuran. Terus kentaki kan ya. Betul. Terus dari Mbak Putri dihadiahi roti terus dipakai untuk ngaji. Hadiah Mbak Yun itu. Kalau Mbak Indah? Mbak Intan sama. Sama juga. Kok tak ijek sik nang. Iya nek. Bis. Wes sip. Iki. Ini kerudungnya bayi cah ndok tak pakai. Pas aku disuruh ngumbahkan, kan kena kunyit iki bataan kunyit kae. Tak umbahke terus tak seriko, Pak minum. belum tak taruh kono di depan terus tak pakai kerudungnya bayi. Mungkin bayi itu lagi mah. Lagi sudah meninggal ya? Nggih. Enggak mau kerupuk. Aku bukanya yang Loh lah kok nasinya habis, lawahnya masih. Alhamdulillah ya Allah. Demikian nggih, pemirsa. oh ada bako. Kamu apa? Ada Mbah Wawo lipat. Demikian pemirsa ya cerita hari ini. Doa terbaik buatan Pak. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga saya sakit yang paling sembuh. Untuk perjuangan garis doa sampai diberikan pemohon yang saleh-salehat. Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Waalaikumsalam. cus. Susah gini ndak? Cus. Enaknya kangkungnya. Makasih ya Dah ya. Enaknya. Oh, Wes nanti gado. Tak tumbasno sayur gue maksud mang wis ditelepon Mbak Yun, niki sayur wis mateng oke.